itu maidhoh hasanah yang akan disampaikan oleh Gus Mutohar. Kepadanya dipersilahkan dan rekan-rekan. Kepada Gus Mutohar, waktu dan tempat kami persilahkan. Ahlan wa sahlan bin Nabi, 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 khairul anamin harami, khairul anamin harami, Nabi Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa tarham wa tahanan ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi ajmain ma ba'd. Puji syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala bi kaulina alhamdulillahi rabbil. Selawat salam mugi tansah katur dumateng nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi kaulina Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kanthi ngidharaken rawuh syukur kita sedoyo.
wonten ngarsa dalam Allah kita tansah ngantu-antu, tansah ngajeng-ajeng berharap dumateng Allah kita semuanya senantiasa terlimpahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Terlimpahkan barokah saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Lan mugi-mugi kita sedaya dipun aku mendapatkan pengakuan umat saking ngarsa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita semuanya bisa mendapatkan berkah syafaatipun beliau. Amin Allahumma amin. Engkang tansah kalau hormati kalau muliakan hadir Habib Ali Al-Mulahailah. Engkang tansah kalau hormati Gus Zen. Engkang tansah kalau hormati Akhinal Karim Agus Mabrur Mutaki, Agus Atapik Hasan Ma'ruf. Sedaya engkang tansah kalau hormati, dan yang saya banggakan segenap panitia penyelenggara rutinan burdahan lan jagongan, wabil khusus dumateng Mas Ozi, kula nyuwun tepuk tanganipun kagem Mas Ozi. Aja prengas-prenges Mas. Sedaya warga masyarakat khususipun wonten ing Jamban Sari. Jamban niku artine napa sih? Jamban Sari. Para kancanggah sedaya ingkang tansah kula hormati, kula muliakan para kiai, para ustad, para habaib, Habib Haidar ingkang dereng dugi panggen, ingkang tansah kula hormati. Sinten malih niki? Kulo sapa napa mboten niki? Absen? Nggih, tak absen mawon. Niki acarane udu mong idho hasanah niki. Dadi wong niki konsepe jagongan. Dadi wonten acara pengajian itu mriki burdahan lan jagongan nggih. Amila nek ngomong nang ngaji kak ketone bahaya. Kulo sapa niki saking pundi mawon? Suarane Merdeka Selawatan Gunung Putih. Tepuk tangan kagem Gunung Putih. Pagedongan, Karangkobar, Kali Bening, Kali Semi. Tuan rumah Jamban Sari pundi? Banjarmangu, Sigebluk, Kelapa Sawit, tak sebut kabeh gue. Wangon, Wanadedi, Punggelan, Pagentan, terus Mantiranom, Mantiranom, Rejasa, terus Munti Malih, Kesenet, Kota Banjar, Adipala, Wonosobo, wis karo ngarang-ngarang apahan ra apa-apa. Mandireja. Malih, Budi. Madukara sampun. Sirit. Lebakwangi wis kabeh sebut kabeh. Kabeh sing hadir mudah-mudahan diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Kira-kira jenengan bungah napa mboten? Seneng napa seneng? Seneng. Nek ora seneng bangetan wong ten mriki panggonane wong seneng. Sing ora seneng ora usah mriki. Niki kudu wong seneng nggih. Sing ora seneng ora usah mriki. Pramila kudu seneng, kudu bungah gratis malih. Seniki penak-penakan mawon. Alhamdulillah dalu punika sampun kelampah ping kalih niki nggih. Majelisanipun Gus Zaki menika sampun ping kalih niki. Terutama matur suwun sangat terutama kangge Mas Ozi. Mudah-mudahan jenengan istiqomah untuk memberikan kebaikan
bisnis-bisnis ngaji-ngaji kados niku. Makane wau kula mirengaken nek umpama nggo pengajian KZ nopo? KZM KZB D OW KZW niki nek pengajian insyaallah di bawah harga standar. Nah, monggo saketipun hubungi Mas Ozi insyaallah, tapi nek kangge orkes tak kaya-kayane mboten nggih. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita semuanya, terutama karena ini adalah majelis-majelis burdah jagongan, seketika Allah sampaikan, terus ini adalah wadah kita semuanya untuk melantunkan syafaat, melantunkan sholawat, dan juga ada nyanyi-nyanyinya. Nyong mengko jane garap nyanyi niki. Kira-kira ana sing kelentak cak duet nopo mboten niki? Kula tok nembang mawon niki lah. Karo ngenteni Gus Zaki niki. Nembang wae ya. Sing setuju nembang karo ngaji setuju ndi? Dejal ngacung, ngacung nek nyongkon nembang ndi ngacung? Nek nyongkon ngaji. Dulu ketone kak jenengan kaya iya iya apa. Oke, niki penyanyine Budi. Oh, kula nyuwun tepuk tangan kagem Nuansa. Lalen lah malah. Nuansa niki insyaallah. Terus sinten artise wau nggih Mas? Mas Mbak Deva. Mbak Deva sampun hadir. Hadiroh kok hadir. Mun. Nggih. Niku artis saking Banjarnegara nggih. Nggih di-follow Instagram-e. Niku band Banjar menika sing terkenal sing maten positif. Masa sing viral sing ora pati ya genah. Viral. Pramilo niki mudah-mudahan majelis ini cepat viral. Nek jenengan milu mengviralkan jenengan termasuk sedekah jariah. Aja eman-eman kon follow. Jenengan sing duwe Instagram follow Instagrame Gus Zaki Mabrur Mudzaki. Instagrame kulo difollow monggo ora yo ora apa-apa lah. Kulo Instagrame THOHAR Tohar Arifin. Asli putra daerah kula Gus Zaki niku asli putra daerah. Kula sekedhik cerita, kula riyen niku sareng kalih Gus Zaki nalikane taun 2006. Bareng tengene Kediri. Teng Lirboyo ana pesantren kawula sareng kalian Gus Mudzaki Mabrur menika taun 2006. Ning Gus Zaki menika adik kelas kula. Lajeng kula teras teng Kediri, teng Lirboyo, akhirnya kula mutakhorijin tahun 2014. Tahun 2014 kula mutakhorijin Gus Zaki menika pindah atas teng Lirboyo menika namung setengah tahun. Gus Zaki pindah wonten ing Matolek Pati, kula terasaken teng Lirboyo. Akhire nyambung malih niki dados ben ngertos jenengan critane Upin Ipin si kapan kados niku. Ate kula sekedhik cerita, akhirnya kula sareng malih teng ngene Rejasa nalikane tahun 2020-an 2019-an 2020 barang kali Gus Zaki akhirnya riyen nggih awal-awale niku nggih per umah-umah niku paling wong 20 wong 30 ngantos niki nggih alhamdulillah kula suwun keikhlasanipun terutama dipun suwuni donga. Jenengan donga akan mudah-mudahan kami diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lan ugi jenengan kabeh mudah-mudahan diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab kunci dari segala kunci adalah istiqomah atau telaten. Kanjeng Nabi dawuh haitsu matastaqim yuqdiru lakallahu najahan fi ghabiril azman. Jadi Gusti Allah nek pengin nek awake dhewe kepengin diparingi sukses karo Gusti Allah kuncine siji haitsu matastaqim yaitu istiqomah. Dalam Al-Qur'an pun jenengan nate mireng jenenge wali napa mboten? Ngerti jenenge wali napa mboten? Waliyun min auliyaillah. Wali menika kekasihipun Gusti Allah. Orang yang dekat sama Allah itu namanya wali.
dipun sebutaken wonten ing Al-Qur'an. Wonten ing Al-Qur'an dipun ngendikaken ala ana aulia Allah la khaufun 'alaihim wala hum yahzanun. Nah niko artise rawuh. Tepuk tangan buat artis kita. Ahlan wa sahlan bin Nabi, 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 khairil anam al-arabi. Ahlan bin Nabi, ahlan wa sahlan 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 bin Nabi, khairil anam al-arabi, khairil anam al-arabi. الهاشمي المطالب صلوا على هذا النبي الهاشمي المطالب أما زكي بالنسب والوصفه في الكتب والوصفه في الكتب على وسالة النبي أهلاً وسهلاً بالنبي أهلاً وسهلاً بالنبي أهلاً وسهلاً بالنبي أهلاً وسهلاً بالنبي خير الأنام العربي خير الأنام العربي صلوا على النبي محمد. Bisa nih, nyong mora dirubung kayak gue. Tumen nih, tumen. Wis MC nih nyebutnya salah mana ya. Pandongan orang. Lanjutakan ke, sekedih ke. Ini kali gue sakit nunggu udut, udut riin. Ben ngasorin. Kalau terasakan, dados. Kulo panjenengan niki dipun pirengaken Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh wonten setunggalipun hadis kapan awake dhewek pengin sukses pengin apa? Pengin apa? Ora dirungokken ayu. Nyong ora menarik apa katone kok ora gelem nyawang. Kanjeng Nabi dawuh nek pengen sukses kuncine siji napa mawon. Napa mawon? Siji kuncinya adalah istinapa? Istiqomah. Istiqomah itu bahasa sini namanya telaten. Napa? Telaten. Jadi nek pengen oh nggih. Ahlan wa sahlan bin Nabi, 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 khairil anam al-arabi, khairil anam al-arabi. أهلاً وسهلاً بالنبي خير الأنام العربي خير الأنام العربي صلوا على هذا النبي
الهاشمي المطلبي الزكي النسبي فوسه في الكرتب ala Nabi Muhammad. Marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum. Niki kira-kira sing paling artis endi jajal? Gus Zaki bae wis duwe bojo lho. Iki lho samping nyong lho. Nah, wis ngerti burung iki. Kula terasakan sekedhik. Niki ben bagi wekdal jenengan oleh seneng ya oleh ilmu sekedhik e. Dadi ngaji ben oleh ilmu, selawatan, burdahan ben oleh bahagia, oleh seneng. Atas kunci daripada segala kunci untuk mendapatkan kesuksesan dari Allah Subhanahu wa taala, kanjeng Nabi dawuh haitsuma tastaqim yuqatilu lakallahu najahan fi ghabir azman. Kapan ingin mendapatkan sukses baik urusan dunia apalagi urusan akhirat. Duko babakan masalah muamalah ataupun masalah ubudiyah yang berkaitan sama Allah, hablum minallah ataupun hablum minannas. Dalam masalah muamalah, munakahah sama nggih punika Kanjeng Nabi paring kunci, pengen sukses, jodoh, bojo nek sukses. Menika bertahan sampai liang lahat. Jodoh itu tidak hanya diikat lewat pernikahan saja, akan tetapi jodoh yang sejati adalah sampai kematian. Mamilo kula dongaaken jenengan sing sampun gadah jodoh mudah-mudahan langgeng, mudah-mudahan istiqomah hatta yaumil kiamah, amin Allahumma. Kanti berkah burdahan, kanti berkah solawatan, berkah jagongan manfaat seperti ini. Kalian yang belum punya pasangan, mudah-mudahan disegerakan pasangannya. Amin Allahumma. Amin. Mbok menawa jodohne nang majelis ora ana sing ngerti. Ngene wong nggih. Ning welinge kula siji. Kula weling temenan. Nek kirane wis duwe pasangan, aja gutal-gatil nang majelisan. Lekahu. Temenan iki jenengan sing wis duwe pasangan aja gotal-gatil nang mbuh gotal-gatil fisik atau perasaan. Ora oleh terlibat cinta lokasi ora. Nek wis duwe pasangan, nek urung monggo. Ora usah pacaran, langsung ta'arufan, langsung khitbah. Nek kira-kira istikharah dadi langsung dipun lamar mawon. Wingi mun ate teng Rejasari tak warai carane istikharah. Carane nopo? Istikharah.
istiharah nek cara wong mriki niku biasane ngomongi isti niku asline istikharah saking kata khairun maknanya baik terus didelehna wazan istafala maknanya adalah meminta kebaikan meminta petunjuk baik saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala penting mboten istikharah banget pentinge nek kula panjenengan merasa jadi umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka harus mengikuti ajuran-ajuran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaran-ajaranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi dawuh ma khoba man istasyara wala nadima man istakhara tidak ada ruginya orang yang mau bermusyawarah dan tidak ada penyesalan bagi orang yang mau beristikharah atau meminta petunjuk baik baik dalam masalah pernikahan baik masalah usaha perdagangan dan lain sebagainya istikharah itu sangat dianjurkan jenengan sing dereng ngelampai pernikahan dianjurkan untuk istikharah pengen ngerti cara istikharah napa mboten ana sing pengin ora pengin niki sing sing urung jojodonan kula riyin menika diwarai istikharah kali guru kula nggih punika Mbah Kyai Haji Anwar Mansur saking Lirboyo menika cara istikharah menika ngagem mendhet saking kitab tafsir menika dipun dawuhaken kados syairan rupane lafat sururun wa husnun wa istima'un wa furqatun wa yusrun wa musrun summa sakmun wal ngafiyah niki katane saking 8 kata sururun husnun istima' furqah surur niku maknane bahagia bunga husnun maknane susah sururun husnun istima' maknane kumpul furqah maknane pisah surun wa husnun istima'un furqatun yusrun maknane gampang ngusrun maknane angel ngafiyah maknane sehat lajeng sakmun maknane sakit sakomun sakmun menika maknane sakit tekwarai umpama jenengan ana sing jenenge Ahmad ngoten mawon jenenge sinten Ahmad duwe hubungan karo bocah wadon kira-kira wis pada-pada seneng geri lamarane menika dianjurakan kon istikharah aja langsung sakarepe dhewek umpama jenenge Siti Siti karo sinten Ahmad Ahmad niku saking dua suku kata Ahmad lajeng Siti Ahmad karo Siti loro-loro jumlahe pinten papat niku ditung wau sururun husnun istima' furqah furqah niku maknane pisah berarti kurang apik tapi nek wis kadung tresna temenanan kadung nopo wis cinta temenanan lan iki istikharah dipunulangi malih mboten napa-napa dados salat hajat cara-carane salat hajat 2 rakaat utawa salat sunatul hajat rakaat lintang ala Allahu akbar 2 rakaat terus mangke jenengan mendetasbeh mangke ditung kados niku nek tasbehe mentasbeh niku lak wonten pentil kok pentil napa niku jenenge apa sing batas 100 niku no paham nggih sing paling dawa dewek niku niku jenengan mendet ora usah ditung langsung mendet mawon mangke ditung nuju sing batas paling dawa ditung sururun wa husnun wa istima'un wa furqatun wa yusrun musrun sakmun ngafiyah niku nek umpama tibane teng contoh tibane teng ngafiyah niku berarti maknane apik insyaallah nikahane jenengan penuh dengan kemah nopo kengafiyahan penuh dengan kesehatan lajeng nek umpama ketemune tengene furqah furqah niku maknane pisah niki nek umpama sakadung tresna baleni malih istikharah kok ketemune alak maning baleni malih mboten napa-napa dingasi ketemune apik wong wis kadung cinta niku insyaallah lajeng mangke teng akad nikah nek umpama jenenge kok ditung jentenge wau kados wau Ahmad kali Siti niki kok temune papat Siti Siti Ahmad berarti papat hitungane berarti sururun husnun istimaun furqah furqah berarti maknane kurang apik furqah menika maknane pisah niki teng akad teng ijab kabul niku dianjuraken ditambahi jeneng ben hasile aja ala
umpama Ahmad ditambahi Ahmad sinten? Ahmad Molan. Umpama niki Ahmad Molan karo Siti Nur Faizah umpama ana apa ora? Ahmad Molan papat karo sinten? Siti nem sururun wa husnun wa istima'un wa furqatun wa yusrun ngusrun. Ngusrun anggen kala alamaning tambahi ben apik niki disebut nalikane akad nikah. Atas insyaallah niki insyaallah nek kapan kados niku nek pengen genah-genah tengene kula mawon pun. Genah insyaallah panjenengan bingung sowan tengene kula ning ngajel tangan kosong. Wis mari ngentok-entok nang gula karo kopi karo udut bareng. Mboten tegese rumah kami terbuka 24 jam. Dalamnya Gus Zaki, Gus Atabek, insya Allah yang jenengan sowan nggih, insya Allah 24 jam nggih Gus, kecuali malam Jumat. Jadi jenengan yang sowan kiai kuwi ngerti wayah, aja sewayah-wayah. Kiai niku hiburane nopo jal. Yang jenengan karep golek hiburan dolan maring ngendil, gin pantes-pantes mawon. Minggu dolan maring Salamanik, minggu dolan teng Pundi niki tasih pantes langgar Gus Zaki. Enggane plesir meng Salamanik kira-kira pantes napa mboten? Mboten pantes, makane hiburane nggih kali bojone. Hiburan paling baik dengan seorang kiai niku nggih kali bojone, makane jenengan nek garap maring ngene kiai maring gurune jenengan kudu ndeleng wayah aja sekarepe dewek. Maring malam Jumuah ora boli-boli. Niku jenenge ora ngalaber kae kiai tapi malah mengganggu waktunya kiai. Niku sekedik mawon lah. Yang jelas mudah-mudahan kula panjenengan diberikan keistiqomahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita senang bersolawat, kita senang bermajlisan tidak musiman. Tidak nopo? Halo. Kiye wong sing ngomong nang kene iki kasih ndeleng apa totok iso ya. Sinten? Anak sempritan, mau sempritan kan ditonton nih Jan. Lah, terus aja musiman. Nek solawatan majelisan niku diniati hatta yaumil kiamah tekan ajal menjemput. Makanya teng solawatan meniko solawatan tekan mati. Jadi dipasna karo lagune selawatan tekan mati. Aja kur selawatan lagi musime selawatan. Ngesuk seneng orkes-orkesan, ngesuk embek-embekan. Dan ini jenenge wong ora istiqomah. Makanya pengen sukses awake dhewek dalam bermajlisan, dalam ta'alum, ngaji lan sak piturutipun niku kuncine adalah istiqomah telaten. Nek kapan awak dhek telaten insyaallah kita semuanya mendapatkan keberkahan, mendapatkan kesuksesan saking ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Makaten niki karena pembagi wekdal, karena ini sifatnya adalah jagongan. Nanti kita happy semuanya nembang. Kula mangke nyuwun banget sing kira-kira setuju Gus Atabek nyanyi sinten? Ngacung. Nah, Gus kathah Gus. Mangke nyanyi nggih. Nyanyi tapi nggih maksudnya nyanyi ampun jogetan sing over. Kita itu nyanyi ben menyalurkan rasa kebahagiaan kita. Shallu ala Nabi Muhammad. Saking kawula cekap semanten kula akhiri dina shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.